Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi dengan aku Jamie. Pokoknya wasik. Nah, kali ini aku di rumahnya Bandung Gomez PT Rempeyek RMK. Di rumahnya Mas Kipam juga. Nah, kali ini aku lagi ngewangi, rewang. Nang kene iki rewang, bukan acara ono katimantenan sunatane Mas Bam Kudu. Itu acara mantenan Mas Bam mati pelah kudu iki ngerewangi Bandung making iki lho. Peyek PT Peyek RMK ya. Iki mari diwadhi toples kate di packing-packing diwadhi kae apa bubble wrap. Jarine Bandung iki kan tuku bubble wrap. Bubble wrap Bu, apa nih kak ngomong bubble wrap ya? Bubble wrap. Oke, buat kalian semua, oke, buat kalian semua, ucapin terima kasih udah menonton video ini. Tentunya jangan lupa ceples tombol merahnya. Oh, jalani juga mampir ke channelnya Bandung Gomez. Pokoknya dijamin terhibur, dijamin menambahkan imun kalian semua. Oke, aku lanjut nulis ya alamatnya sampai ini. Mbak LLK Handika. Mbak Lulu Andika. Tuh, Mbak Lulu. Terima kasih juga buat Mbak Lulu Andika yang udah order payeknya Bandung. Dijamin nanti sampean pasti ketagihan nanti. Semoga saja. Nek ketagihan jangan lupa order lagi. Nanti kalau pesennya udah sampai 10 toples yang besar nanti dapat imbuan, dapat bonus 1 toples yang kecil. Cuy ini, cuy. Cuy ini. Iku makanya dikumpul lo kupone. Dan Bandung kone ku promosi. Bandung mana ae. HP ini plus 62. Plus 62 itu daerah di yo. Indonesia lo cek. Oh iya sih Indonesia yo. 365. Kau usah disebut kerulaan. Kan aku nyebutnya tengah-tengah toh. Buri ini tak ganggangi ya. 3 6. Oh, iki Sari Soso, daerah Sari Soso. Alamat, yang pun kan ye, bululu nek tulisane iku lho niki jelek, kados ceker ayam. Ora kok iku genang CNT ini tok kok. Sari Soso. NT. RW ini. Jalae Gandos. Gandusari Blitar. Sip, pengirime sapa iki? Gae Banung apa Kang Men? Banung Gomez. Banung Gomez. Jadi kenapa dinamakan Gomez? Karena kalau beliau kalau masa itu sukanya kayak sama bayang-bayang mesra gitu. Jadi Banung Gomez. Iki berarti bukti kayak ini Mbak Lulu kafe gitu enggak ya? Iya enggak ya? Telur ya Lulu. Oh berarti enggak alamat telur gitu ya? Iya. Oke. Bu, iki mari ya Bu. Tati Fakri, makasih juga untuk Bu Tati Fakri udah order rempeyeknya Bandung. Semoga berkah barokah buat yang udah order, yang belum order langsung aja kepoin kontak kita, langsung di screenshot, langsung WA 08. Bang gue ngerataki apa bang? Aku lemes dari vaksin kudur. Iki mari vaksin guys. Fobia jarum, akhirnya vaksin. Semangatnya panjangnya hilang, mari vaksin. Iya Banung. Semangatnya kulo hilang. Lemes redup semangat ngono lho. Untuk saat ini habis ini istirahat ae bareng wis wake si En yo. Ah, ini kaya meblak ngono lho Pak, sebelah pengen bubuk. Anjane efek vaksin ngono percaya aku iki yo, ben vaksin yo ngono turu terus. Mari vaksin langsung tak tangani lho. Dinek apa sih guys? Bandung mari vaksin muangan sak piring. Mari vaksin langsung mulai copot kelambi langsung mangan sak piring. Kok di nek pas dhek kok nang KO garapane wake. Kok gak iso lembur jaya. Iki aku wayahe packing pengen Bandung, siap kirim ke dari Sabang sampai Merauke nek nang Indonesia.
nek luar negeri, seluruh dunia. Iki tak paling ini gak apa diwalik. Wale yo. Mau ala iki mang lali rek kata e tondo. Angel ngene iki. Ngono ini. Belajar packing rempeye. Ini gak yo? Halo Una. Ini kan ya? Iya, barang. Saya ketutup kafe. Ini kan enggak. Jadi pada mereka ini insya Allah aman, tapi lenggo tutup kono. Iki bubble wrap iki aman gawe toples sih. Lek jerone jenenge payek kan perla. Lah iki ngene apa iki kurang ngene kan? Iku iso ngene no. Ini ya. Oh nggih Mas. Iki paket wis teko. Nah. Mas iki ode Mas nggih. Sik tak jukono iki. Iki paket gawe cak lodok. Jadi iki sing nanggone Indonesia sik dulur nggih. Mangke insyaallah Beijing niku, tapi sing nanggone luar negeri mari, berhubung saiki jam 3 sore, jam 4 ya. Ekspedisi tutupe jam 4 karena jarak antara warung ke sini itu juga membutuhkan waktu 1,5 jam. Iya, 1,5 jam aja. Nek kan JNT under JNT, JNT nang pinggir-pinggir kene ono cari telepon wong JNT. Sopo iki? Oh, ya sakala langsung. Enggak dulur guyon dulur. Anjir nek nang JNT ku lewat telepon masih siji loro ngono dijogo. Pelan-pelan jempe ya iki. Kan karo nang JNT wingi tambah di prok. Ya sing tambah parah. Iya. Koma. Iki kebiasaan makin sandang ngono ya, makin sandal di panek dak penting ngono. Iki mang lali nek payake Bandung sampe Bandung nang kono. Dari Bandung kok di wal-walik. Di wal-walik kok goreng telo jare. Anaknya kok beda bapake. Iki mang atas nama siapa mang? Oh Mbak Luni. Atas apa nih burung ya? Atas kesan burung ya. Oke, ini Mbak Luni udah ready tiga toples. Tiga toples. Si Mbak Luni buta tip akli. Ya apa gelar tikar mana? Sing handal itu kayak dulu kak. Ya berbeda sih. Salah. Saya. Ya. Men aman toplesi. Sampe ne biro iki Bandung tuku 110 yo. Ngono ya. Ya tuku bal-balan yo murah lek tuku eceran yo ora oleh bati making ngene iki. Nang tuku eceran iki biro saya. Iku namanya sapa, Jeng? Iki masih tetep sama atau sama Mbak Lulu. Tarik ini lo bensin set enak ngelor-ngelor lanjut nanti ya dulu ya kok sawangan ini lo emak oke okay. Oke okay, satu lagi rekrese kita nanti selamat temen nanti selamat. Hei dulur, ini ki ya, ngepak-ngepak usah lebih rosi jiluru dulu 4, 5, 6, itu walu. Coba anak pinggir ki, nono kopi ngono muantep pas ini. Kode. Asik bela, kode. Bela. Mari ini, mari ini, sabar.
Iki melah lagi repot lagi nyateti apa jenenge? Tari-tari Bandung goreng-goreng peyek saiki nyateti alamate sing niku. Terus sing durung pesen monggo sik siap tampung Bandung mang iki yo. Lho nek tamu sapa maneh iku? Oh, bagus, sono waktu teko. Ya buat kalian yang belum order silakan di order karena Bandung sih siap nerima orderane kalian semua. Tapi ya satu syaratnya kudu sabar, nggih. Kudu sabar. Nek dikekno cepet-cepetan ya iso tapi ya ngono ora iso payeke gak iso normal. Kepengin cepet. Oke lanjut nanti ya dulu ya, waktu udah selesai semua, aku vlog lagi. Pokoknya jangan kemana-mana, tetap stay tune di Mojangku. Oke lagi Bandung Bangles, di Bang juga di Bali. Oke. Di Bandung lagi meyek. Meyek, pokoknya wes lemburan tok, ini lemburannya akeh iki wes. Meyek, iku ono sing making? Wes ono sing making dhewe, aku sing ngadai dhewe iki. Ini gak goreng aneh. Making, jammy. Dulur iki Mas JNT ini wis teko rene, JNT apa JNT iki? JNT. JNT nak dinteni sak wen-wen nang sak jam setengah sing ketok. Ora. Iki sasar gone ya lama sih Mas yo. Losok banget iki soalnya. Iso Mas yo ngene iki Mas. Saget. Ha iki. Pasti iso ae wong serba bisa ya, wis profesional. Profesional. Iki ku jam-jam. Jam. Sing jenenge padha campur kok. Oh, saiki regane padha, jenenge padha karo iku. Biro lupa mau nentu lu kongos pulu sulas sulas telulas telulas toples mas abulas hei cem apa iki rina kali tulis ono rina kali ya yang tak kirim undang alamat cem mas itu bisa alamat sih jangan tak tulis sih kan kari sih kari ya men yang tak kono baru oh mau kan dia ya oh iya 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 cente iya mas Mas beli subscribe Mas Bandung Gomez. Nggih. Sudah dong sayang, sudah. Nggih. Sudah. Oh, mau jancu. Iya. Pelat YouTuber kabeh nang iki, Mas. Pelat YouTuber. Itu berapa bal? Ya ustung ya lagi. Sik kok sik kok sik apa-apa. Mas sik sik sik. Mas Bandung Gomez. Ono kopi, ono teh. Iku mburi dhewe ganteng klambireng, Bu. Salam es mayat di sana. Saya kan punya kapal. Aku semari tahu ni ikon malu yun. Lalu jadi paling enak cuma gini mas, kaki singe wangi.
dhewe nang pir kene ya. Turokno ae jam ku jam. Ini ta. Nah. Sampun pelan, pelan ta. Kurang ta Mas, kurang meneh ono maneh. Wong tak mati pun balik Mas ben gak iku. Gak tiwas ae rene. Gak sama insulasi. Lho, lo gur bae engko solasin kretek ngene lho. Iki rapet iki, Cong. Oh, rapet iki. Mas, ini bonusan karo Bandung, alhamdulillah. Untuk kanca-kanca satu ngono. Ben bentuk kelas. Mas, engko nek sampean kurang iki maneh order ya. Oh, nggih, nggih. Untuk kedua kalinya tidak ada bonus. Ya Bandung wis dikir kabeh alhamdulillah wis seneng banget wis lego kari dijuk arek telu ya arek JNT dhewe kari garap manis sing wis anyar manis iki oh iki sing anyar-anyar iki karekan yo gak anyar sih soalnya ngomong iki nane iki kok sing wingi-wingi sing gurung-gurung iku ya jam ya iku sing golongan gede-gede iku makan soalnya ini kan bisa bingung dong, nganu lho, caranya ya apa supaya ada tapi gak remek ngono lho. Alhamdulillah tak kis nemu. Iya. Oleh paper terus iki engko bakalan Bandung sampai jam 1 mane. Jam 1 bengi. Sampai di kudu areke. Gak laula kok LPG ini metu bluke. Metu bluke, lha iku karo kena apa? Metu bluke, aku ki sampe ngene. Apa jam 11 bengi meyek iki gak oleh sampe tekan ngene. Hei, kon nek arepe cepeku iki po, gak usah ganggu. Aku ora ganggu kowe, nyapa kowe ganggu aku. Kowe kaya wong edan kowe perang dhewe nek dapur tak kandhani. Kalau lama tuh asal nggih. Wis gak apa-apa dulur semangat, wis. Semangat nggih. Pokoke semeneng semangat ya. Kendor, ojo kendor, los dol nggih. Pokoke awakmu yo kudu nduk kene jeneng. Nggih, pokoke kalau mbiyen mriki male, mbiyen mriki male ta. Mangke ning patok diluk. Apa jam? Nggih kan kangen ibu ku seneng mriki. Gayamu jeneng niku jan. Oke, mbiyen mriki male poke kula poke. Oke, karena iki wis maghrib aku kate. Aku guru sembahyang bareng lek sik. Adep ngulon kabeh ya katunge. Aku ngene apa kok? Ya depuk kok sawangane kate kate salat. Ayo salat teh. Ya ngomongno. Enggak ngono, memang orang Islam itu wajib menjalankan ibadah salat. Ibadah salat. Cukup segitu aja video dari kita Bandung nggih. Oke. Pokoke jangan bosan-bosan, maaf-maaf kata kalau ada guyonan kita yang enggak kita yang enggak pernah di hati pemirsa. Sopan misale buat njenengan. Pemirsa jare. Ya wis segitu aja. Oke, Pak. Ayolah. Oke, wassalamualaikum. Dadah. Dadah. Wassalam buat penutupan.